Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam madhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan, selalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu nggak boleh menutup wajah. Aneh, mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram itu perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa pangeran uji nyali? Leo karuan, rai-rai Indonesia, roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek wayu, wajib buka wajah. Lho kula dikonco kiai Gus kula niku meh kecelakaan tak takoki apa. Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampe ngambung, pas cah Pakistan wayu pas ngambung. Kiai tenan niku. Cara kula ngambung Gus gak kena waktu. Oleh mendingin pangeran. Ada dua orang dipanggil Tuhan. Yang satu tukang maksiat ning dunya. Ratusan tahun dia di neraka. Dua orang ini dipanggil Allah. Dalam keadaan dikerangkeng, dua-duanya dikerangkeng. Kowe roh sebabe tak lebokno neraka, ngerti Gusti. Mergo salah kula kathah riyen teng dunya nak jenengan nyutus kula ora tau nurut. Sing sitok takoki kowe roh sebabe mlebu neraka, nggih ngertos Gusti. Kula teng dunya ora tau nurut. Ya wis kan balik neh ning kerangkengan sampai ditrone neraka. Sing sitok mlayuhin. Mlayu cepet mlebu kerangkengane benane neraka. Akhire ditakoki neh. Lho kok kesusu balik nang neraka? Niku Gusti, kula pun kuwapok mboten nurut jenengan. Zaman tentunya agar jenengan kengken lelet. Niki mun kuwapok, mulane jenengan ngutus mlebu neraka kula langsung melayu Gusti. Ternyata pangeran haru jawabane baru. Ya wis kene swarga wae perkarane oleh nurut kok tenanan. Perkarane melayu kok mlebu neraka. Mulane sing ngaji-ngaji teng mriki cobalah kalau disuruh masuk neraka. Melayu sing cepet. Paham ya mergo kita zaman ning donya dikon apik iwan kesuwen to. Nabi misalnya ngendikan ana wa kafilul yatim kahateni fil jannah. Coba. Orang sering istighfar sama kafilul yatim, kira-kira surganya cepat mana? Cepat kafilul yatim meskipun enggak istighfar. Kalau istighfar terus tapi medhit ra karuan. Tak jamin mlebu neraka. Alamatnya medhit jelas ning neraka aku roh. Wis jelas. Al-bakhil qaribun minan nar, jelas alamatnya deket-deket situ lah. Paham ya? Wis jelas as-sakhi qaribun minallah, qaribun minan nas, baidun minan nar. Nah al-bakhil baidun minallah, baidun minal jannah, qaribun minan nar. Jadi wong medhit itu ya deket-deket situ alamatnya sudah jelas deket-deket neraka. Ini penting saya utarakan karena dunia apapun hebatnya seperti yang dipandang Mas Hakim bisa dibalik juga. Misalnya orang bilang Israel nggak bisa dikalahkan. Sebetulnya hingga sekarang pun Palestina nggak bisa dikalahkan. Hebatnya apa Israel? Nyatanya tidak bisa menghilangkan Palestina. Paling di Google dihapus itu saja. Sama. Apa sih hebatnya punya TV banyak, pemirsanya banyak? Sebetulnya TV itu menggantung banyak pemirsa. Dan itu kita. Sebetulnya mereka yang bergantung kita, apa kita yang bergantung mereka? Zaman ibu-ibu belum ada sinetron, mereka terhibur, ngerasani tonggo, petanan, macam-macam. Artinya punya acara untuk hiburan. Lalu TV-TV ini menjadikan mereka objek untuk jadi kaya. Ini gimana supaya kita jadi kaya, mereka jadi pemirsa, jadi apa, macam-macam. Jadilah kita objek. Tapi karena kita orang pinter, ibu-ibu pinter, sebenarnya TV mereka subjek juga ibu-ibu. Saya pernah baca kitab dan itu tak kenang betul. Adat yang dibikin Allah pasti lebih baik dari bayangan Anda. Terus yang kitab itu contohnya ini. Umumnya orang kalau kaya kan temannya banyak. Ketika miskin teman-temannya itu menghilang atau menghindar. Itu kata kitab itu tuh bagus. Adat begitu itu bagus. Allah bikin adat itu tuh berkah. Coba kalau kamu temannya orang kaya-kaya, ketika kamu miskin teman kamu tetap dolan. Pasiku kue beca, pasiku kue buruh neng wong. Kayak apa malunya kita? Jadi tontonan teman-teman kita yang dulu ya. Barokahnya Allah bikin adat nak kita melarat ora ditiliki pas melarat wis ora ono sing roh. Lho malu lho melarat dadi delok-delokan. Ayo kowe dhisik sugih tumpakan Ferrari, geng Lamborghini atau geng Mercy, mbok geng Alphard. Bareng ngono kowe melarat bure wong disentak-sentak mbek majikanmu. Ditiliki kancamu dhisik. Isen gak? Ayo milih ditiliki atau ora yo? Milih ora kan? Artinya Allah bikin adat nak is melarat ditinggal temannya itu bagus. Nek mati wae. Selama ini orang kan gerutu, wah aku melarat konco lali, apik lali. Kalau suwon sangat guys, enak sampai ngaku murid kulo, pokoknya urip itu tahu sak detik lah, pokoknya tahu seneng pangeran, syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin be pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nah senenge sampean be ngopi ngopi rapo, nah senenge sampean ambek delok TV rapo. Tapi aja delok gambar, iku jenenge seneng. Seneng perkara gambar, ora perkara pangeran. Dados niki kulo nu sering ini buatan sombong ini tahadus bin nikmat. Kulo nu sering ngekek dhuwit santri 50.000 kadang 100.000. Nah wonten santri rada alim tak kei 300.000. Nak kandhani dhuwit iki haram kanggo nyaur utang. Mergo utangmu wis kakean dadi tetepe ora cukup nggo nyaur
Pokoke iki nggo ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Ben kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Dimimpin jin iku repot, mantus kiai-kiai pesen kowe alim lah nek di khodam jin iku ojo, mergo jin iku tetep ngakali. Nah, cara kuno jare nak bapak era kuat, kadang anak era kuat. Lho kula nu anak kiai, kang putune kiai ngerti tenan lho alam jin. Wong ngeri tenan. Kayak orang tahu tuh sholat di makmum jin. Kalau bolak-balik, riyen bapak wasiatnya guys, gue jugeman mimpin jin. Wes ngoten niku. Nah, kowe kan ora usah dilarang wis ora mimpin. Penak malah wong ora usah dilarang wis gak tau bersentuhan ambek alam napa? Alam gaib. Ada sahabat namanya Jabir bin Abdullah. Jabir udah murid paling alim jenenge Muhammad bin Munkadir ini yang sering dikutip I'anatul Thalibin. Itu kebalikan dari apa yang dilakukan Nabi, tapi tidak salah. Mulane ana wong nek muni-muni sithik-sithik sunah Rasul rak roh ulama timbang kowe. Jabir nek ana wong mati, kok Muhammad bin Munkadir, mbok matine ngombe oplosan ya salat, mbok matine bunuh diri ya salat. Ketika Muhammad bin Munkadir ditanya, ini orang mati tidak benar dan orang ini seumur-umurnya fasik. Kenapa engkau sesoleh engkau mensolati dia? Aku iku nyolati wong fasik ora krana simpati mbek wong fasik gak. Aku iki wis mbek pangeran, rahmate Allah iku ora iso jangkau wong iki. Artinya rahmate Allah kan bisa menjangkau siapa saja pada siapa saja. Dan kita iso wae ora roh, iso wae wong sing mati oplosan nyuwun sewu tau ana cah yatim di rumah. Iso wae wong sing saiki mati oplosan tau nyumbang masjid. Iso wae sing saiki mati nang masjid nak nuruti suudon ya. Lalu jenenge wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ilahin. Dalam hukum sosial itu normali wong muni wa in adri, saya tidak tahu. Tapi dalam hal tauhid kowe kudu muni ngerti, kudu pede. Makanya saya di mana mengaku saya ini orang yang tahu. Masa misalnya ke sangi sopane jenengan ngertos Nabi Muhammad Nabi itu kok kados. Oh cangkemmu bab ilmu dimuni tawadhu. Oh kafir. Nek ning mujma alim kowe kudu aku alim banget, ngerti banget nek Kanjeng Nabi ku Nabi. Mana punten iki kula tiyang bodho. Mboten ngertos, oh ya kafir ya sembrono. Pakai pangeran poso mboten ngapunten iki kula. Oh, sopan lu mari neraka ya itu. Kudu pede, wah anak babiku aku ngerti banget Nabi Muhammad itu Kanjeng Nabi. Ngerti banget. Tapi nak takoki, lha sing diajarno Nabi apa lha iku ora roh iku. Nabi Idris niku memang Nabi Idris itu gak mungkin afdal kayak Nabi Musa karena tadi ninggal sandal ning swarga kan masyhur legenda Nabi apa Idris ya. Terus ngakali malaikat. Jadi ketemu malaikat Israel. Cek mati rasane piye? Jadi lucu kan Nabi Idris lucu ceritanya ora ono sing penting. Lucu-lucu. Beda mek Nabi Musa, Nabi sapa? Nabi Musa kan tarung mek sapa? Fir'aun, Nabi Muhammad be Abu Jahal, baru ribet lah. Nabi Idris gak? Mati gue enak tuh, ora enak. Jajal aku pateni. Lucu kan? Lah Israel iki lugu ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kowe kan sakake kan semelarat jabut nyawane barno ora kono. Malaikat ora iso mikir. Nah terus piye nek mati? Yo ngene, Mas tapi jajal tok lho. Yo pateni. Pateni terus. Aku iku pengen mati ben apa? Ya ben roh swarga ben neraka. Akhirnya ketemu malaikat Malik. Malik aku didono neraka. Tapi ya ben roh ae. Tapi bariku aku terno ning swarga, tapi kudu liwat neraka. Yo, liwat neraka. Bari wis tek swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Lah piye?
Ya pengen roh ae. Tapi ndekne kekasih pangeran, piye nabi kan kekasih pangeran. Ditudono wis swarga. Kan wis swarga mau metu. Mau metu malaikat protes. Lu perjanjiannya kan liwat tok. Kenapa ndak mau kembali? Ono ceritane. Kabeh ning kitab-kitab suci ning swarga iku khalidina fiha. Mesti akhirnya dipertemukan Israel ya, Malik, Ridwan. Debat. Lah pangeran itu fair, ora ono zat sebagai pangeran. Akhirnya liwat. Wes Gusti, pangeran jadi juri, maksudnya mimpin perdebatan 3 malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku cerita Nabi Idris ora ono sing penting, maksudnya ora penting dalam bab dakwah, napa? Tapi tentu penting dalam iktibar apa? Iktibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah karena gak pati terkait ndak adani wong munafik, wong fasik ora apa. Ban depan. Lah ya lekat malaikat kowe roh wong bus warga kabeh khalidina. Iya. Akhirnya ana malaikat sing pinter. Tapi kan wa imminkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lho aku wis liwat kono. Dadi dekne ku pinter ora gelem langsung bus warga. Mergo dekne ngerti iki nek liwat neraka, mesti prosedur diulang. Akhirnya dekne lek Malik aku kepen roh neraka, tapi iku ya kok liwatno terus nanti do swarga. Dadi di seberang napa? Lah malaikat-malaikat sing nguasai neraka ya santai ya tak seberangno santai. Ambek panitiane kan. Damai. Wes berarti prosedur semua orang pasti nglewatin neraka terlalui. Malaikat Israel tuh. Tapi ke matimu perjanjian iku jajal. Lah jajal lah tetep jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno neh. Gak oleh. Paham nggih? Lho cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ping pindho. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Lan disebut warofa'nahu makanan aliyah. Dadi Nabi Idris sak ning swarga nganti saiki barokah tadi 3 malaikat di. Ya cara ra nabi ku rada ngakali ya. Dadi nabi. Tapi wong kekasih pangeran yo ora salah, napa wong kekasih pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat ambek Idris. Salam ra ngaji, cara kasarane salam ra ngaji." Ya wis akhirnya sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ning kitab-kitab apa? Idris, karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Israil. Saya aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik, seneng apa? Malaikat apa Malik? Senang kene wae, wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wis akhirnya ya wis. Eling-eling mulane masyhur. Anak ceritane kiye-kiye malah elek meneh. Ceritane kiye-kiye malah elek niku kula ora roh kitab e. Menawa rada bodhoni menawa. Jadi Nabi Idris itu kepen ro swarga dituruti pangeran. Singkat cerita iku dhekne nyeblokno sandal bodom, paling dibalekno ning donya. Gusti, barang kula ono sing karek teng swarga. Ya wis Idris goleki neh engko nak ketemu metu. Wah ning digoleki ning swarga kan wombok dereng kepake Gusti. Siap ketemu ya. Ngandha nanti saiki bareng takok. Lah sandal wis ketemu dereng terus kula. Akhirnya ning swarga terus. Mergo barang sing karek urung apa? Mulai kula rada bodoni mesti aku. Bodoni wis karep-karepmu ora penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu memang melibatkan 3 malaikat tadi. Po. Kowe dengan malaikat tukang jabut nyawa ya. Terus piye? Ya nyawaku jabut, aku ben ora rasane. Jajal tok lho yo. Jajal dicoba. Coba wes barang kabudut, lek Malik. Aku ben ora rokok. Yo, wis paling enak dadi kekasih pangeran. Mulane kula niku paling enak dadi kekasih pangeran. Wis ora tau salah, kekasih sing di langit bumi. Aman apa? Lan kok wali-wali jadab ya aman, wali-wali wis macam-macam kan wali ono tamu dipisah ya ono wong tetep parek. Yang ngendikane zaman itu ya kamu make, bukan kamu memiliki. Makanya Umar ingat betul ngendikane Nabi di depan umum. Inna maqala Rasulullah litalbisaha walam yakul litamlikaha. Nabi hanya ngendikan kamu make bukan memiliki. Kayak apa Rasulullah? Makanya kalau melihat hadis Dalailun Nubuwah itu kadang kita malu karena sebegitu detail Nabi ngendikan fenomena zaman akhir, termasuk jumlah penduduk. Suatu saat jumlah perempuan itu melonjak jauh di atas jumlah laki-laki.
Saya itu beberapa kali ditamoni TKW dari Hong Kong. Itu kalau cerita itu ngeri betul. Memang lelaki itu minim di mana? Hong Kong. Kalau di Indonesia sudah kelihatan, tapi lipatannya belum sampai 1:50. Itu yang ngendikan detail. Nabi itu ngendikan semuanya itu apa? Detail. Termasuk fenomena Islam di Timur Jauh, Timur Tengah. Kalau dalam bahasa Arab itu enggak ada Middle East, yang ada itu Asyirkul Awsat, Asyirkul Aqsa, Asyirkul Adna gitu. Makanya kalau dalam bahasa Arab itu ghulibatir rum fi adnal. Ya saya teruskan ya dalam jadalil Quran. Jadi di antara mukjizatnya Nabi adalah kemampuan berargumentasi. Kemampuan argumentasi ini penting supaya orang itu berlogika secara sehat. Misalnya gini, saya beri contoh tentang jadalil Quran ya tadi. Kalau kamu merasa Tuhan, kata Allah, enggak apa-apa. Tapi untuk menjadi Tuhan itu ada syaratnya. Misalnya nuhani langit bumi, ya harus menciptakan langit bumi. Masa nuhani langit bumi, kamu sendiri wujudnya dulu buminya. Berarti bumi ketika ada enggak punya Tuhan, wong Tuhannya datang terlambat. Jadi logika Quran itu gampang. Makanya tadi pagi saya ngaji cerita, ketika Fir'aun tanya Musa, "Wama Rabbul Alamin?" Tuhan alam semesta itu siapa Musa? Musa jawab, "Rabbus samawati wal ardi," yang menuhani langit dan itu Fir'aun masih bisa ngeles. Ngelesnya kata Fir'aun, "Ma alimtu lakum min ilahin ghairi." Setahu saya kemana-mana yang dituhankan saya. Soal kemungkinan Tuhan Anda di langit, terus Fir'aun manggil Haman, "Ya Haman ibni li sorhal ali abluhul asbab samawati fa'attali'a ila ilahi Musa." Haman, bikinkan saya piramida yang tinggi, saya mau melihat Tuhannya Musa. Akhirnya Musa bingung, yang sawang sarap repot. Akhirnya Musa ganti argumentasi, yang nuhani nenek moyang kamu, Rabbukum wa Rabbu abaikumul awwalin. Itu seketika para punggawa Fir'aun banyak yang iman, karena mereka baru sadar, loh iya kalau Fir'aun Tuhan, berarti mbah-mbahnya tanpa Tuhan. Kan yang jadi Tuhan cucunya, berarti mbahnya tanpa Tuhan. Ini kan jadi logika yang aneh. Oh iya, sarap tenan Fir'aun. Akhirnya banyak yang iman. Nah banyak yang iman ini berdasar logika yang dibangun Nabi Musa. Itu Sayyidina Ali tahu ana mubalek ngaji ning masjid. Cerita dahsate neraka. Neraka iku ngene-ngene. Neraka iku panase padha karo 70 wae. 700 piro? 700. Double panase. Enggak sing kabar-kabar itu. 700 apa 70? Tahu jajal bro? 700. Wong nak bakat neraka do hobi nyifati apa? Sayyidina Ali liwat. Liwat dimaki-maki. Mau balik elek, balik geblek. Jadi wonge keras. Atak jisu, kalau aja apal redek sini. Atak jisu anwasi makhlukin mislah. Balillahu a'dhamu akbar. Mau balik elek, balik geblek. Nyifatin rokok kok dahsate ngono. Seakan-akan rokok itu akbar, sesuatu yang besar. Terus wa khaliquha akbar. Yo sing gawe neraka iku sing luwih gedhe. Wani neraka mbek sing gawe. Mboten man. Lha yo nyifati apa wae. Kena ngaji ku wong jak nyifati apa, ana apa iku akbar. Kok malah nyifatin neraka? Neraka iku makhluk. Makhluk mesti do. Tak wanekno kowe ben wani neraka, paham? Oh, tak didik ben neraka sing wedi kuwe. Paham ya? Tapi aku yo ora ro. Nak neraka mbek kowe semangat yo ora ro. Tapi nek mbek kula tak jamin gak semangat, yakin ya. Ayo sama sing minat. Jadi wong sing wali-wali kok Sayyidina Ali nak ngendikan atak jizu anwasi makhlukin. Bukti nak neraka dhaif ku gampang. Ya misale muannas itu ifah. Saiki neraka jari panase ngono. Ternyata Mustafa mlebu mau kejet-kejet. Nanti atusan tahun dia kejet-kejet. Nyatane ra iso mateni. Lah yo mletene ngono neraka kok mateni wong sitok ora iso. Kuwasa ndi? Kuwasa Allah Subhanahu wa taala iso gawe kehidupan ning neraka. Yo to ora? Mungkin tau mikir ngono ora tau. Lah iya berarti neraka gak canggih kan? Mbok nak nyek terus neraka semangat golek iku ya ora. Tapi apapun itu kita percaya wae mbek dawuh wali-wali kados Sayyidina Ali, kados Aisyah Siddiqah bahwa normal iku mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Logikane gampang, neraka iku mesti tunduk be Allah. Bagaimana mungkin neraka wani melibat kalimat la ilaha
Dan kalimat iki kadung terpatri ning atimu. Piye-piye ning atimu. Tapi dicemplungno neraka ana kalimat mesti neraka iku ora wani. Lah mulane wong nak bakat mlebu neraka sedurunge mati, la ilaha dicabut, imane dicabut. Ben mlebu neraka iku gak ana hambatan. Lah iya mulane terus wong diorientasi mati husnul khotimah. Sampai ana ngendikan apa mangkana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Mulane wong kon nutup akhir kalame la ilaha illallah. Pokoke orientasi selagi ana iku kudune ben neraka ora iso. Lah sing dikuwatirno sul khotimah piye? Mergo ning donya ora pati orientasine Allah Subhanahu